kuwi ya ora wah, ora kok takon. Lho, la wong genah wis tak takoni lho iki rotimu. Kowe gedhek. Iya. Lah aku ya tarin kene tak pangan ya oleh ora. Mantuk. Lah ya mantuk ya oleh to. Lah mau patemborone ngono e. Pokoke ora kena omongan, ya. Nek eneng pitakon apa wae sing penting kowe gedhek karo mantuk. Lah ya wis, berarti sesuk nek patemboyo ditambahi berita, orang lain tidak boleh mangan ngono ya. Ya kudune kok. Kowe iki ya teko-teko mangan. Lah sing ngerti ya sapa yen kowe iki gawe aturan ngono, delok anu undiane mau di. Oh, iki. Iki eneng undian. Engko pokoke sapa-sapa sing nomere gathuk karo iki entuk surip marijan. Apa kuwi? Kuwi lho kowe iki goblok men arep poso kuwi ening bangsa sing kental-kental pemanis kuwi lho. Surip marijan. Surip marijan piye to? Sing kandha surip marijan iki sapa? Kuwi sirup. Oh. Kowe bar mangan malah goblok. Aku tetap emosi. Emosi dong. Iki tak pangan nih. Hei, ojo iku. Iki undian ya. Iku undian kok ngakur. Lalu kan. Nomere sing metu langsung jukuk hadiahe ning ngarep. Ning kene ning samping. Oh ning samping ya. Ning ngarep wis suwung. Iki hadiahe pira? Dek papat. Oh papat. Kowe siji. Aku siji. Ya. Bolo. Nomor yang pertama. Wah, iki dikumpiang-kumpiang mas, dikumpiang-kumpiang angkanya dua-dua. Hehe, ku katok kecantol kawat ya. Dua-dua, ku alias 22. Oh, 22, moga. Sinten, nomere 22. Langsung ngambil di samping. Langsung ngambil di samping. Kalian pun persani, nawa kupon undian penjenengan. Nomeripun kalih likur kalih. Lho kak kalih likur. Oh jebuk basake to ora kepenak lho. Laru likur ki apa? Kalih dosa kalih. Kalih dosa kalih. Lho likur kalih lho. Wakeh men yang ya. Beruntung pada malam hari ini jatuh pada nomor undian ratu. Wah. Apa kuwi? Gigi jengil. Si jabang ratu. Alah kowe iki apalamu jii wae lho. Lho piye kok iso lu si jabang ki apa? Gigi bajing. Apa kuwi? Siji. Oh iya. Jengil kuwi. Ngejange. Ayo diwaca. Ketoprak bali kambang. Lah ya ampun gudel. Nomere, nomere. Nomere lho. Jare kon maca. Yo maksud iki nomere. Tiket masuk. Wah, wow, tak idoni tenan kok wingko. Tak idonane dhewe ben kecing ora sadar koso atimu. Maksud nomer iki lho sing abang iki lho. Nomer ingkang pikantuk. Bebingah. Weleh. Wonten ing dalu menika. Ngono nggih. Alah akeh man. Ben ketok Jawa. Iya, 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 iya. Ben ketok Jawa. Ingkang pamanggihipun mbok menawi yo. Pira to ki mataku ra ketoki. Nomor 30. 30 22 1. Nomor 30. Moga, ambil di samping. Nah, si jingkas gak. Langsung kapure tindak wonten sak iki cepek. Sak kiringing panggung. Kiring to ki? Sak kiringing panggung. Kalian mbok menawi welas asih ngijoli kula roti setunggal. Ngawur wae. Kaya. Lah kowe wis do mangane. Hah, ingkang sekawan nomor 7. Weh, iya. Ah, monggo. Nomor 7, nomor 1, 22, 30. Monggo. Monggo. Samping. Ya. Apa to iki? Apa to kuwi? Yo. Tetembangan sing mburi gegere. Tetembangan sing kepenak yo. Wis kae wis dipundhut kabeh. Sampun pikantuk, nggih. Yo, kene sampun pikantuk. Nah, pancen undian yang kelima harap diperhatikan bahwa ada di bawah kursi ada nomor. Nah, mungkin bisa ditengok. Mungkin mengundinya minggu depan. Wes iki nomor 7 mau. Wes lah yo pancen. Ya.
wes. Yo, saiki tetembangan sing kepenak. Sampun pikanto. Oh, nah. Sampun. Wes kita kabeh to. Iki mau ana pamundutan. Apa? Apa mau lali aku? Lagune Tawang Mangu ki lho apa? Oh, alah nganu to. Dina minggu sing tak tunggu. Ya, ya. Kowe ngajak Rica-rica ngasu kuwi lho. Waplok kuwi. Eh. Nyanyimu piye? Nyanyimu piye? Dina minggu sing tak tunggu. Eh. Kowe ngajak aku mlayu mlayu. Mlayu ngoyah asu. Kose to. Eh, lho. Kose to. Napa ta? Iki ketoke ana salah sak wijining wandodya sing arep gabung karo awake dhewe. Apa? Lho, jenenge aku ya Rungero wae. Ayo, celuk kerene. Ha, iso kuwi. Nak. Oleh ale yo. Kuwi nyeluk wandodya apa nyeluk? Nyelok. Piye? Ngopo? Kowe iki nyelok apa? Sing kene ngongkon kuwi tokno, sing kono dadah-dadah rasa ditok. Niki sing bener sing endi? Tutup mulai. Oh iya, iya. Ya kowe gedeng-gedeng. Oh, wong kok ya. Lelagon se. Rene gedeng-gedeng. Ayo, ayo. Ayo, Mas. Mana piku, Mas? Ora kena. Bye.
meneng. Ora apa-apa diteruske kono. Sak keselmu. Matur nuwun. Ayo. Janjane kowe nek ganti. Selagamu malang nyekake ati. Yo sekarepe yo sekarepine ra kaya ngono. Yo sithik diajeni iki bendaramu. Lah pinten to? 17 seprapat mawon. 17 seprapat pripun? Piye? Kon ngajeni kan ya 17 seprapat etuk sik. Oh, ngajeni iki ora ngono. Lah piye? Bismillah. Iso ngawur kowe. Ngajenimu ngajeni kuwi tegese kata dasare ngaji. Oh iya. Oh iya. Mbok padake ingkung ngono kuwi rumahmu. Wah, nek ingkunge sepene dalem brutune sepira ya. Dalem mendul. Kang. Dalam ngijoli roti. Kok ngijoli roti? Kowe ku apalamu roti ya. Kowe mangan, kowe mangan. Iki bendoro ngawur. Bendoro roti. Kula roti. Kowe pengen roti. Kowe pengen roti. Anjir. Sing ngempuk apa sing atos? Agek gandeng kula cah enom ya sing rada kilah pokoke. Rene. Jeh. Kowe pengen roti. Jeh. Luwe. Luwe. Wis ngene urung? Derek. Durung. Ayo ngene. Edan. Heeh, ya wis. Wah, iki ketok ndorone rada edan iki ya. Ngawur wae. Gosek to kowe kok ngarani ndorone edan Mas Samu. Aja sembrono lho. Aja sembrono kowe. Sing edan bukan ndorone. Suwe suwe ora plek kuwi. Aja sembrono. Aja ngono Kang mesake aku wis tuwa. Ngene. Ngene. Yen mung perkara mangan kuwi gampang. Oh nggih, ora usah matur karo adikarebet. Oh ngaten. Yen kowe mangan senengmu apa? Kula soto mawon. Soto lawe. Tempe napa? Siji apa loro tempene? Kale. Wis parek durung? Sampo. Ya wis. Oh, dadi iki mau ya mung siaran berita meneng. Lho jarene soto. Soto. Tempene pira? Kale. Wis parek. Ampun, ya wis. Oh, karepe iki kuwi arep madang to. Mboten nggih. Ya nyolan apa neh ya. Nggih. Arep madang to. Puro. Madang. Ya kene entuk nggon aku yo an. Oh. Wah, rumangsa koyo ning matahari. Kae kok yo eneng sales promotion del barang yo. Wis padang durung. Nek ngematin kok blolokan wah iki dorotelku yo kere kabeh. Ora sajake. Wis cukup. Mengko mangan bareng-bareng. Wong kowe iki sak telune kuwi tak kanthi. Kon ngancani. Jenengan ki nek ngomong mbok sing kepenak. Lho piye to? Lah kok aku cah telu dikanti ki apa ora roh dalan opo piye? Sing tak karepke kowe iki melu aku nderekne aku. Lah nggih sediko jani. Nggih sediko. Lah kok kaya cah bayi? Lah jenengan ngature ge tak kanti ngoten. Jenengan ngediko ya ora penak. Aja dikanti. Lah piye? Dituntun dadi kaya pit gembos. Kowe rumangsaku kon ngancani priatin. Golek lho. Iki meneng anteng. Anteng kok wis madang roti aku lho. Wis mangan kowe ta mau? Mbok mangan kabeh. Ha tetep. Ora mbok ngengehi. Aku tetep kuwi bener. Amarahku lo metu tetepan iki. Ngapa apa? Aku apa? Lah kowe kok mentelenge karo aku? Oh nggih, salah, salah alamat nggih. Jaji karebet. Kang Mas, yen aku ki bingung golek Wahyu ngaji. Wong aku ngetokke kowe wae. Kula ugi mboten mangertos wonten pundi condhokipun Wahyu Nurbati ngaji menika. Alah Wahyu budaya niku tulung agung. Kuwi wis bubar ya. Wis bubar. Iki aja clometan. Nyen pikiran. Pripun Kakang Pemanan? Pemanan. Saking pangan duka dalem menika unyanipun wontenipun Wahyu Nurbati ngaji negaring Demak Bintoro. Nggih. Namun pangandikanipun menika kedah penjenengan. Lah, bener niku. Bener. Kaya juga kaget to iki. Nggih, kaget lho iki. Iki lagi do bingung kabeh. Mila saking menika Wahyu menika saking tembung owah kangge rahayu. Wahyu menika owah kangge rahayu. Yen saged kita ngowahi perkawis menika saged rahayu. Nurbati ngaji badhe kacodhan duka panjenengan pramila monggo sami-sami hangupati wontenipun Wahyu Nurbati ngaji kula wau.
kula ngraosaken saya sangat. Panjenengan apa nggih mboten saya to Kang Mas? Rasane iki kesel. Ora penak, pengene mung ngantuk wae iki. Napa anu padoske oyo napa pripun? Nggo apa? Penginapan. Penginapan iki. Ya ngantuk ya leren. Iki saya leren. Lah nggih kok sarono. Saiki ngene, aku karo Kang Mas hadirin kuwi arep leren. Nggih. Kowe sak wong telu kudu jaga. Oh ngeten nggih, sedipa dawuh. Menawi panjenengan saya padhe tukang pijet. Purun. Lah kok dadak golek ngopo? Oke lo malah gede tangannya gede-gede marem gue. Dimas, sirepen kabeh wae. Ben maratani yo. Wis kene to. Nggih. Oh, niku istirahat, lere. Joko. Aja padha rame. Habis dobar madang ya iso turu aku rung. Ayo gari mapan rono iki lho kok iso. Iki mapan kok iso ngono iki lho. Sing duruke aku apa kowe? Ya kowe. Oh mata-matane dhewe kok rentuk. Mangan roti kowe.